Sideng permanen timbrem sosorokan dumadi kaweldo bebasan suket kayu watu tunggak banyu pasir samudra ala joko miwah putu talangatung kapindhato bawa kalebet kapedayan insan kekalih para kumamuja maminta marang Gusti kang akarya jagat sriget ingkang sampun paring kenikmatan arupi yuswa tansah seneng-seneng malaikat turu cacah ingkang pinaring asma Rakit Purwal Atit sesarengan dulur papat lima pancer kakang kawah adi ari-ari dulur papat lima pancer mawujud jagat gedhe anasir ingkang sampun dados panantaran panguripan ana ing alam donya mawujud etan kulon lor saha kidul dulur papat lima pancer ugi jumanjing sipatur ingsan mawujud sufiyah amarah awana saha mutmainah ibu pertiwi bapa angkasa bumi kang tasah kapidak sretsenan bumi Areman bapa Sunaryanto adalah ibu Kasmiati ingkang sampun dhawuhaken putra kinasih yaiku Den Mas Bagus Muhammad Safiul Anam kaliyan setunggalipun wanita putri kinasih saking penyanipun Bapak Agus Wahyudi adalah ibu Farida Istiqomah yaitu Nimas Ayu Amanda Jika Wahyudi Bapak Ibu ingkang tuwirmatan ing mangke pinanggira temanten sarimbit mugia tansah pinaringan kaberkahan dalah ing kararjan rahayu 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 nirkala nuwun